Banget panjenengan rawuh di Kota Pasuruan. Amin. Bersyukur. Amin, amin. Nggih. Jadi kadang kita itu kalau mau tidur itu banyak yang kita lihat di YouTube, di TikTok ya. Saya sering kalau malam pas ada waktu saya sering dengarkan Gus Baha. Nah, berikutnya saya juga sering dengarkan panjenengan kali Mbak Niken. Amin. Maka itu kita gembira sampai di sini. Nggih. Matur nuwun, Gus. Matur nuwun. Saya kagum lah, ini saya dengan istri Mas Adi kagum kali panjenengan berdua Amin. bisa menginspirasi dan sekaligus meneruskan warisan leluhur wayangan. Tepuk tangan untuk semua. Mungkin ada nasihat, Gus, untuk saya dan Mbak Enggak, Niken. ini muda-muda semua ya. Sinden ini ya nom-nom, wareng-wareng gono ini ya nom-nom kabeh. Nggih. Saya terus terang terharu gitu loh. Nggih. Pokoknya seneng tok lah sini wis. Nggih. Monggo. Nggih. Kenapa? Mboten. Ini terus nek nasehati wong loro kapan-kapan tak nasehati khusus. Wadah lagi aku mundur. Cuman begini, Mas Akbar. Nggih, terus pundi, Gus? Ceritakan sedikit sebelum Mbak Niken, habis ini kita minta anu lagu lagi ya. Iya. Ceritanya opo iku mau sing sampean ini. Saya sering nonton wayang, saya suka sekali wayang, tapi tidak semua saya ngerti. Lakon dalam wayang itu. Nah, iki mau apa ini yang panjenengan pembukanya ini tadi apa? Ini Tentang kisah apa? Potongan kisah serial Angling Darmo, Gus. Yang sudah digarap gitu. Angling Darmo adalah seorang raja dari kerajaan Malowopati. Ya, terus mengikuti sayembara di pertapan Giri Kencono. Lah, itu siapa yang bisa mengalahkan Batik Madrim itu bisa mendapatkan putri cantik yang bernama Setiawati. Tapi di sisi lain Batik Madrim mengadakan sayembara itu niatnya bukan untuk laki-laki pilihan yang terbaik untuk si Setiawati adiknya, tapi Batik Madrim mengadakan sayembara itu tujuannya agar tidak ada laki-laki yang melamar Setiawati karena pada intinya Batik Madrim dan Setiawati itu ada hubungan asmara. Nah, tapi tidak sepengetahuan oleh orang tuanya si Setiawati dan Batik Madrim yang bernama Resi Manik Sutro. Kurang lebih seperti itu, Gus. Nah. Engko akhirnya piye kira-kira? Ah, mangke dipirsani mawon. Oh, siap. Nggih. Untuk Mbak Niken. Nggih. Saya ngikuti Mbak Niken mulai masih sangat kecil sekali ya. Nggih, matur Tapi sembah sekarang nuwun. tumbuh dengan cepat dan sekarang menjadi salah satu yang apa ya, populer di Indonesia. Nah, saya sama istri mau ngundang lagi berdua nanti halal bihalal ya. Amin. Amin, Matur nuwun wis, lanjut. Saya di sini ngikuti terus. Oh, siap. Sampai selesai. Kula tunggu lho, Gus, menawi dipun undang melih, menawi dipun napa niku ken wayangan kalih Dek Niken kula tunggu nggih, Gus Ipul. Nggih. Menawi anu, Halal bihalal. Kula samar nek batal napa dipanjeri sakniki napa pripun? Beres, aman. Siap nggih. Niki lanjut lagu-lagu Dek Niken nggih. Nggih, lanjut Nggih. Niken dulu. Sing Lagu yang lagi spiral, Dek. Spiral. Viral, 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 viral. Lamunan, Dek. Niki permintaan dari Bapak Saifullah Yusuf. Ah, nggih. Gus Ipul, digarap musik wae ben meriah. Heeh. Siap. Lamunan nggih, Dek, untuk menghibur para warga masyarakat ana ing Pasuruan. Maju, maju gak apa-apa. Diminta maju. Oh, Monggo, apa-apa. monggo. Los mawon nggih. Los dol. Nggih. Amit nggih. Dek Victor. Ngeten. Nyuwun sewu nggih, Gus. Nggih, monggo, monggo. Jane ning kene ya ketok. Ndak puas, ndak puas. Enggak puas. Ya. Lamunane niki versi gamelan nggih. Musik mawon, Dik. Badhe nyawer to, Pak? Eh. Ora to, Pak. Engko lagi gamelane bar iki, gamelane bar iki musik wae. Heeh. Ya. Heeh. Oke, monggo. Nggih. Pindha samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang cahyaning bulan kang sumunar abyuring tawang yakti sliramu kang dadi lamunan. Yuk, gemparkan Pasuruan. Tetap di situ. Gus Ipul, Gus Ipul, Gus Ipul. Nggih. Mohon anu Monggo, Gus Ipul. Naik ke atas mriki, Gus, kula badhe wonten kenang-kenangan kalian panjenengan, Gus. Jenengan maju nggih. Nggih. Mriki. Ah, nyuwun sewu. Ah. Ah, monggo, monggo. Niki ada sedikit kenang-kenangan dari saya, Gus, berupa wayang niki, wayang Setyaki, Gus. Wayang Setyaki. Niki kula mboten bahas napa-napa, mboten bahas perkawis di kehidupan nyata, tapi Setyaki, sosok Setyaki di dunia pewayangan adalah sosok yang gigih, sosok politikus yang hebat, dan sosok santrinya Prabu Kresna. Nggih, tokoh Setyaki niku. Jabatanipun kalau di kerajaan Dwarawati niki menteri, Gus. Ah, Setyaki lho ya, Setyaki, Setyaki, Setyaki. Niki nggih Setyaki, senes Gus Ipul. Tapi duka nek benjang nggih, matur nuwun, Gus. Niki ada kenang-kenangan, niki ada inisial saya, Ras Raden Akbar Syah Alam niki. Nggih. Mohon diterima nggih, Gus. Kagem tondo kurmat Nganjuk Pasuruan. Matur nuwun. Difoto to, Cah, difoto. Difoto. Nah, nggih, nyuwun. Hah? Oh, itu, ya. Oh, foto. Oh, nggih. Nggih. Rek yo yo yo. Ya. Matur Nyanyi nuwun, meneh yo. matur nuwun. Lagu apa? Lagu apa? Napa? Wingi apa sih? Pelanggaran. Pelanggaran. Oh, ya njaluk pelanggaran ternyata. Pelanggaran Lintang Asmara. Ya wis kabeh monggo wis pokoke. Oh nggih, niki Nggih, los nggih. nggih. Los, los. Nggih. Ngantos jam 08.30. Oh, eh. Oh, matur nuwun Nggih, iki sik monggo. semangat semua. Nggih, Matur nuwun nggih, matur nuwun. Nggih. Oh, matur nuwun, Mbak. Nyuwun barokahipun pangestunipun nggih, Gus. Nggih. Sik, ning kene sik. Nyapa? Ya ditahan ning kene sik. Duet. Oh nggih. Duet. Bayo. Oh iya, Dalam kita duet. tadi kan sudah foto bertiga, kita belum foto berdua. Di foto ya. Sik le madhep rono. Mati ya? Mas, mic-nya mati nggih, mic-mu sik lho, Mas. Mic-nya mati, mic-nya. Oh iya. Ya, foto dulu. 1, 2, 3. Nyanyi dhewe apa? Mah. Nyanyi apa? Duet. Berarti Lintang Asmara ya. Ya wes ya, wes. Oke. Yo terakhir duet yo, terakhir yo. Kok terakhir toh? Yo aja akeh-akeh iki. Pinates sak jame. Ayo yuk Lintang Asmara yo. Senadyan nyawa tansah sakaraga wis tresna ra bisa diangkat. Yen wis tresna ora bisa dipisahno. Ya, merdeka. Udah ya, wis tak turutin loh. Sudah. Udah, yo kembali yo, bobok, kembali. Yo, bobok yo. Iso bobok lho. Makasih, Iya. makasih. Wis istirahat dulu. Ayo sinden berempat jumeneng kanggo penutupan pepeling balik rasa ning gamelan. Yo, berempat. Yuk langsung wae tak tuntak. Yo. Nggo penutupan. Ah, ya. Tarik. Iso tamat, lurah iso kalah. Gelar sing paling abadi kuwi adalah husnul khotimah, ngono. Mergo husnul khotimah kuwi undu-unduane pakarti lan perbuatan. Ah, cerdas, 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 cerdas. Ngene iki dalang sing digoleki dibutuhkan ana ing era milenial, era Gen Z iki ya ngene iki. Dalang sing iso nentremke kahanan. Ayo. Apa meneh iki wis bubar musim pemilu. Pilpres lan pilihan wakil rakyat sudah selesai. Ayo sing wis ya wis, sapa wae presidene sing dadi, senadyan wis ketok sing dadi sapa, ayo didukung visi misine. Aja nganti ngrusak seduluran. Beda pilihan kuwi 5 tahun pisan, ning yen seduluran kuwi langgeng abadi. Tegese selawase. Ngono, Truk. Heeh. Ndongakne apa, Truk, kanggo Kota Pasuruan? Muga-muga sak rampunge wayangan Kota Pasuruan bisa selangkah lebih maju, menorehkan banyak prestasi, ayem tentrem wargane. Dadi kutha sing baldatun, thayyibatun walaupun gofur gemah ripah karto toto raharja. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang ora ana dayane nanggung kejaba saking Allah kang Maha Agung. Sedulurku, aja nganti kliru mang Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mang limang wektu kanggo mresta mungkar lan nafsu. Sedulurku, aja nganti kliru mang Gusti Allah. Sekali lagi, Dik, ya. Rinten lan dalu mang limang wektu kanggo mresta nafsu. Pagelaran wayang pada malam hari ini juga disiarkan langsung live streaming lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Jadi iki sing nonton memantau ora mung ana ing TKP, ana ing lokasi, ning dipantau seluruh dunia melalui channel YouTube Asta Brata Media. Oh, ngono terus. Heeh. Tur iki yo beda karo biasane. Bedane iki ora sewengi. Oh, ngono. Heeh. Jadi iki acara instansi, panyuwun saka panitia ya ngono. Jane ya eman nggawa alat akeh-akeh kaya ngene tekan Nganjuk, ning ora sewengi, ning ora apa-apa, malah enteng aku. Ayo. Iya lah. Ah. Mula ayo, iki sing dianti-anti wis dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Bintang tamu saka Kota Tahu Kediri, ya ta? Dik Niken Salindri diaturi jumeneng. Ah. Sepatono sing gumyak digawe pemanasan Dik Niken Salindri. Mas Tris, ayo digarap sak jose. Atos. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Dik Niken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kang Mas. Ah. Suwe ora jamu, jamune godhong meniran. Suwe ora ketemu, ketemu pisan ana kota Pasuruan. Suwe ora jamu, jamune dicampur tomat. Ya ta? Suwe ora ketemu, ketemu pisan kudu tetep semangat. Ya. Suwe ora jamu, jamune diunjuk Gus Ipul. Suwe ora ketemu, ketemu pisan ku ucapkan padamu I love you, Pul. Ya. Suwe ora jamu, jamu pisan godhong kenikir. Apakah itu? Suwe ora jamu. Oh ya kleru maksud. Baleni, Suwe baleni. ora ketemu, ketemu pisan I love you too. Oh, kenikir kok I love you too. Ora masuk ya? Ora masuk. Ora nyambung. Masuk. Ah. Salaman sih aku suwi lama nggak ketemu Nggak kamu. mau. Salaman dong. Nggak mau. Emang durung salaman karo aku kok. Heeh, salaman kene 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 kene. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Oh, salaman dulu. Heeh. Kok aku gak mau gandeng lagi? Gandeng piye to? Wong lagi. Kan yang kemarin kan aku digandeng dari situ ke sini. Oh, iya. Ya ben beda, suasana beda. Salaman dulu, salaman dulu. Kenapa? Salaman eh. Bagaimana kabarnya? Biasanya kalau Saliman nggak gitu. Lah gimana karo Sing kayak Saliman? ndek bawah tadi loh. Lah gimana to Saliman yang tadi? gini-gini. Sik gak ketok wong-wong loh Mas Garai. Ngene loh. Coba piye piye ngene terus oh. Oh. Oh gitu. Gimana kabarnya gimana? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kamu nggak kangen sama aku toh? Lah, piye to? Yo kangen mulane kuwi mau suwe ora jamu, kudu tetep semangat mau dicampur tomat mau lho jamune. Iya. Heeh to. Berangkat dari rumah tadi? Berangkat dari rumah. Oh, sebelum ini tadi nggak ada pentas di mana gitu? Nggak ada. Oh, dari rumah berangkat jam berapa? Jam 4. Ah, tetap semangat toh, Dik. Semangat. Tuntutan seorang seniman itu memang seperti ini, ya toh. Iya. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne wong akeh. Terus. Ndang. Karo ngomong, Ndang. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne menghibur masyarakat banyak sampai lupa carane nyenengne atine dhewe kaya piye. Nah, kuwi tugas seniman. Namun itu sudah menjadi kewajiban nek wis dadi seniman ya kudu siap profesional menghibur para warga masyarakat. Iya, ya toh. benar. Ah. Aku yang menjadi seniman ya. Mas. Seniwan piye ta? Iya kan? Seni wanita. Oh iya, seniwan. Jenenge. Oh, ya, seniwan seni. Iya, seni wanita. Seni wanita. Aku tuh bisa membahagiakan hatiku sendiri dengan cara mendekatimu saja. Oh. Pokok aku ndek sebelahmu wis bahagia. Alah, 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 alah. Ayo salam-salam dulu, ini masyarakat Pasuruan banyak yang hadir tumplek-blek ana ing gor Untung Suropati. Yuk ucap salam dulu Injih, dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sedayanipun. Alhamdulillahirabbil tumplek-blek meskipun cuaca hari ini agak hujan. Hujan. Hujan deras, aku Oh. ndek Mas ketrocoan peng bolak-balik, Mas. Oh ngono. Iya, dadi ki ning kene iki duduk keringet. Apa udan? Banyu udan. Oh. Iya, ning nggak apa-apa, tapi Masya Allah, subhanallah, ini benar-benar sangat banyak-banyak sekali ini penontonnya. Heeh. Ha, luar biasa buat Pasuruan, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Lan ugi kagem Bapak Ipul. Heeh, Gus Ipul. Gus Ipul. Heeh. Sugeng rawuh, matur sembah nuwun nggih. Sampun nimbali Mas Akbar sak rombonge. Sak rombongan. Kok sak rombonge bakul bakso piye aku? Iya. Sak rombongan, kok sak rombongan. Gus Ipul mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah ora lokane malah kebak. Heeh. Amin. Sudah? Ya, iki udan iki jane ya termasuk strategine Gusti Allah. Iya. Heeh, ben penonton ora mulih. Ngono Oh, to. begitu. Heeh, dadi bener. diudani sik ya to, ben ora ngono. mulih, ben tetep ning kene ngantek bar. Wong ya nggur ora sewengi ya to. Diudani sik. Ha, maksudnya iki banyu hujan, air hujan. Air hujan kowe iki Iya, mesti aku gething Malah aku. KSBB. Apa kuwi KSBB? Kelingan sing wis-wis. Oh. Di live streaming lho lambene. Oh ya, luar biasa. Pasuruan, Dek Niken. Ndak lah, aku cedek sampean ki lho malih KSWW. KSWW apa? Kelingan sing wis-wis ki mau lho, Mas. Oh, nyapa to? Sing uwis ki ya wis ya to. Sing wis ki ya wis, sing arep ayo dibaleni, ngono to. Dibaleni. Yo. Deal ya iki. Deal, setuju apa ora iki? Ya. Aja gawa ning ndi. Ini Pasuruan disebut kota santri ya to. Kota santri ya to. Identik dengan agamanya. Agamanya. Jadi lek dhewe nembang selawatan ning kene iki tansaya apik ya, Mas. Apik, apik. Apane sampean ki nak nganggo kerudung tambah cantik ya to. Heeh. Jadi umpama ning kene iki solawatan ya to ki ora ana eleke mergo yang memegang pucuk kepemimpinan Kota Pasuruan adalah yang berlatar belakangkan seorang santri, yaitu Gus Ipul gitu. Iki dikeki solawatan, Dik. Oh, Upama ngaten. Sampean solawatan karo aku saut-sautan no, iso ora, Dik? Bisa? Hah? Bisa. Saut-sautan ngono. Bisa. Jek iso kompak ora gah aku ngono kuwi. Jek iso kompak ora? Iso. Oh, iso ya. Ah, aku nyuwun mic-e agak dibanterkan. Eh. Ini, Mas. Iso madhok eh. Iso mic iso bosirah barang. Solawatan bisa? Bisa. Oh. Mamane Alamate apa, Mas? Kok iso alamate anak soleh lho malahan. Solawatan. Iya, selawat apa? Salatullah salamullah Ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah. Ala Yasin Habibillah. Kok pinter men, jane adike sapa? Wah, bar selawatan kok cium gitu. Lah kan jare adik. Oh iya, ya adik kan di tempat umum kan ya nggak pantes saru nek cium. Di tempat umum adik, kalau di belakang kita beda lagi. Apa dong? Suami istri. Eh, Urang, upama urang, di urang. nganggo syair bisa pakai Bisa. syair saut-sautan gitu ya? Bisa ya, Pak Guru. Oh iya, mau. Ini apa, Pak Guru? Eh! Sopo mesti kayak gini iki? Ngawur. Lah aku mau nginceng itu. Itu wayang 18 plus. Kamu nggak boleh lihat. Iya. Oh. Syairnya bisa? Bisa. Pamane ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe omah. Omah gedhe omahe sapa? Omah gedhe omahe Gus Ipul. Aduh. Kok pinter men adike sapa? Napa? Mas, Napa? bedet. Hah? Bedet. Kowe iki gethingku ya angger cedhak aku ngono kuwi lho, terus bedat dhewe ngono kuwi lho. Mosok mendadak leren tak bedatke anu. Ayo dilanjut bisa? Bisa? Bisa. Itu tadi kayu, ha toh? Kayu. Ana dompet digawe apa?